cara kabudayan Jawa iki padha karo ngerti budaya. Budaya iki ana loro, budaya lahir karo budaya batin. Maksude budaya lahir ngenani ngandhang nganggo ajine diri saka lati, ajine raga saka busana. Ajine diri saka lati, ajine raga saka busana. Contone negara Indonesia bermacam-macam suku bangsa, adate beda-beda. Pakaiannya berbeda-beda. Termasuk budaya ngandhang nganggo budaya lahir. Lah ngene iki ya termasuk budaya. Kalau sajen ini, aja banget ini dekorasi tok, tapi filosofi kehidupan ada di sini. Maksudnya sajen. Sakwi sastra. Iya. Jen kuwi jendro. Bener. Sastra kuwi tulisan. Jendro kuwi samar. Iku nara mbok pedarno ora ono sedok. Iya ora ngerti karepe. Jadi ana karepe dhewe-dhewe. Karepe piye? Tunggale kena janur janine janur nur cahya. Cahya sepisanan tumurune daleme bapak. Mansur sakeluarga ngayemi terutama putrane Sedetakno. Muga-muga dadi bocah sing utama. Gedang raja meroy raja kayane Bapak Mansur bentuk mengkar dadi sakirang-kirang. Gedang sobo meroy sanak sedulur sing sobo parang rantau ning dindi muga-muga diparingi slamet rahayu wilujeng. Cengkir gambarnya wong omah-omah nak sing lanang kenceng sing wedok kudu mikir. Wong lanang kuwi kenceng, tegese kenceng niate dadi imame rumah tangga. Lho mikir bojone sebagai jaringan wadah mikir ekonomi. Apa neh? Iku ana sego lijik iku. Sego lijik lincip iki buceng. Maksude iso mlebu mergo kenceng. Iku kosok kira-kira bunyi kalbu. Cengi kenceng, kencenge kalbu tumenging ing tawang menurut kersane Gusti, mugi-mugi bahagian menika beto berkah. Ngono Mas. Bucenge ana lomboke, ana trasine, ana brambange. Ngerti ta ora? Jenenge buceng apa iki? Iku jenenge buceng tumes. Karepe mlebune kenceng, metune lemes. Iya lah geladan. Lah aku yang kuwe ya. Iya. Ana kembange telon, kembang mawar, kembang kenongo karo kembang kanthil yo ana karepe. Nah kenongo, mawar karepe mawarna-warna wong urip ning alam donya. Iya. Kenongo ngene, kenongono mendem yo oleh, dadu yo oleh, remi yo oleh. Iya, neko-neko yo nentuk. Ning aja lali kudu kanthil marang kuasane Gusti Allah Taala ibadahe yo aja lali. Bener. Kok urip iku mung nglakoni telung perkara yen apa ae. Siji lahir, loro lakon, sing nomor 3 layon. Isu-isu medar karo lho sing delok ya karek kon sitok. Lho gawe pi sepuh tok iki. Lah iya karek sepuh tok. Iya sepuh tok. Lahir, lakon, layon. Tegese lahir iki ora entuk dijaluk, ya ora entuk dimoni. Contone wong sing omah-omah 20 tahun, 30 tahun pengen duwe anak Gusti Allah ora ngersani ora iso dijaluk. Nek ya ora iso dimoni. Ketiban sarung elek-elek ya metang-meteng. Oh iya. Ya ora perlu dijaluk kok ujug-ujug kok dadi dagelan. Ujug-ujug dadi petani ya ora ngerti. Ora ngerti lah aku kok iso njaluk mau dadi dagelan. Aku aluk mau lahir. Lho kok mau lahir piye? Lho lahir nang donya tanggung jawab urip perkasane ora karuan. Alun nang jero wetenge mbok malah penak. Lah kok seneng wetenge mbok enak iki lho. Enak iki masak bahu.
nyiksa mbokmu lho malah. Babiye nek jero padha karo ana restoran kudu mangan apa keturutan. Mangan apa? Mangan rempelo ya rempelo. Mangan ati ya mati, mangan usus ya usus. Jadi lah eker-eker ususnya mbokmu ngono. Ngene ngene jero kok lahir lahir bar lahir lakon. Wong urip sing donya sing jedure niki jenenge lakon. Termasuk Bapak Mansur ngukir cerita sing apik. Oh, jenenge lakon iku ngene iki. Wong sugih yo diuji, wong mlarat yo diuji. Tujuannya apa Gusti Allah kok kowe uji? Tujuane imane ben kuat. Mula donya iki dihiasi gawe lakon sing apik, gawe dongeng sing apik, gawe cerita sing apik. Lah kaya aku ngetoprak ngene iki wis karek golek cerita apik. Ini iki lho kok foto. Bayaran kok Pak Mansur ya. Tekan omah ya tak tampa blek ning tekan omah ora tau ana bojoku. Langsung tak lebokno masjid kabeh. Subhanallah alhamdulillah. No, yang paling sampeyan ahli sedekah ya. gawe dongeng sing apik. Sing mewah nimbang-nimbang masjid. Masjide sapa sing kesumbang? Tegese awakmu oleh duit, ya langsung ke pasar masjid. Ya, ora ini padha karo mewah nyumbang pembangunan masjid lho. aku ora nyumbang pembangunan Lah kok masjid. pasar masjid kok? Soalnya aku mangkat omah mang nyelah duit masjid. Sambut tangan Utang duit tak masjid. Saya ngomong aku utang saya tak bayar lho Mas. Lah iya aku ngene kok tak masjid kabeh mangkat utang duit masjid. Sedekah Mas aku. Ono sedekah sapa? Kocok nurut-nurut ngene mbok sedekah barang. Bejare ukir cerita sing apik. Iya wis dongeng sing apik ben sampe nak mati iku iso dadi cerita anakmu tuh sing apik. Rumangsa wis tuwa. Aku iki rumangsane ngetoprak 30 tahun nyamono nyahine lu duwe ya wis ngene iki ae. Aku niki sisa urip mung njaluk karo Gusti Allah. Muga-muga matiku sesuk dalam keadaan sujud ngambung sajadah. Ceritane apik. Ya nak matiku ngambung sajadah disiarno ning masjid gede. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia dagelan markonya dalam keadaan sujud ngambung sajadah. Nah warung-warung tanggaku mesti rondo kabeh. Ane markonya bagane ngene mendem mati sujud. Bojoku ya seneng, anakku ya seneng. Kena matiku dalam keadaan sujud ngambung sajadah. Aku ya wedi ya. Ora nangis aku wedi nak matiku sok ben ora ngambung sajadah ngono piye. Matiku lek sok ben ngambung begegek terus piye ya. Siarannya ya apik telah meninggal dunia. Ora apik ya patok-patokku ya dongak-okak karo putu-putuku iku. Mungkin cerita sing apik. Ayo mungkin cerita sing apik. Ayo ngomong jadi kayak kesempatan urip, rukun karo tanggane, bilang sodako, wis saling meringankan kehidupan sesama. Saling silaturahmi. Soalnya silaturahmi iku dalam umur. Iya kok sono ya. Yo contohnya gini. Jane aku mau jam 8 bengi jatahku mati resiko karo Gusti Allah. Nek wong aku silaturahmi lu mau ngetoprak ngene Pak Mansur. Ora sido mati. Soale jam 8 aku mau dipilih malaikat nang omah, aku wis nang kene. Malaikate keceleng. Kowe oke. Kowe tak luru ngono-ngono. Ora seneng ngono aku wis lunga kluyur iki kene. Oh. Contone bengi disanggong nang malaikat jam 12. Jam 12 disanggong. Aku jero mulai wong dadak ditono jam 2. Iya. Aku mau mulai paling ora tekan jam 4. Iya. Malaikat pegelatine laporan karo Gusti Allah. Kanjeng Gusti, makone kula padosi sedina suwi mboten ketemu niku saene pripun. Wong aku ngake-ngake silaturahmi Gusti Allah besok. Gusti Allah ngomong karo malaikat yo penak. Wis malaikat barno ae makone aja mbok urusi. Wong sumur 100 dak lempoh dhewe ya. Tengok-tengok nek sumur 100 rasa digoleki wis nubruk.
Terus bathuk ditulisi markone kocok. Kalau malaikat kok kecelek lho. Malaikat kecelek lho dia apa? Ono malaikat kecelek. Dia apa? Lho. Kowe malaikatnya yang kira ono sing maca Quran, beres Quran itu malah didumi ganjaran. Yo iya memang Ngaji tenan didumi ganjaran, berbuat apa didumi ganjaran. ndekne malaikat kecelek kok. Perkara apa? Awan-awan ono masjid Darus Al-Qur'an. Lah iku rusune malaikat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin dan seterusnya. Malaikat bingung sing ngaji apik iki sapa? Medun nek masjid clek. Lah iya. Goleki sing ngaji. Untuk ganjaran. Sing ngaji apik iki ganjaran. Malaikat golek sing ngaji gak nemokno. Ternyata bal dicek sing muni kaset. Malaikat kecelek nek. Lah sedikae sapa sing muni kaset? Lagi itu malaikat udah kok sapi kecelek terus. Pokoke gawe dunek sing apik lah. Mati mulu dijaluk nom ya pantes, jaluk tuwa ya pantes. Ya. Nomor sing lakon Terus layon. sing nomor 3 layon. Nak wis dadi layon wis sapa sing mbok sombongno? Lah ketoprak ngene iki jek gagah jek ayu mergo jek nganggo gelang sesikut. Ini iki nak trae wong sombong bene atis lah tangi ya mengene aduh hanyepe. Tapi nanti bahayanya lho. Aku gelang berani bahaya Bu. Baik. Ya kayak iki mengundang kejahatan. Nah sekali orang perampok, kalau si kebutuhannya yang kemepet, diketok, sak gelangnya tak tangani katung. Ya. Bojoku mau njaluk gelang, mau njaluk kalung. Nah terus Bojoku selama kayak itu kok masih untung deh. Untung tak pasar mas. Kue tuan rampok awak saya. Nah tuan, no begal atau nyokok. nah aku begale Iya. bojo tak jiwata sutune berompal. Ora gua yang ini. Ngetok nunggu. Nak wis layon ya apa sing dibanggakno? Trek ya ora digawa, tanah ya ora digawa. Mangkat ya diterno, adus ya didusi. Ya, Kowe mati ya siap ya. lah aku jane mati ya ora tanut karo Gusti Allah. Iya. Cuma aku mati ku sitok tok sing tak wedeni. Apa? Wedi aduse aku anyep. Bisa ya. Tanggaku karo mati didusi wong wedok-wedok. Delalah ya ora jarak. Lato-latone kesinggung terus jidak neng ngono kok. Ora ini harus mati kok lato-lato kesinggung neh. Nanti dunia ajaran Kanjeng Sunan Kalijaga ya Mas. Kawruhana sejatine urip lamun benjang yen palastra wong mati ngendi parane Anut sing wikut. oh mati ning kuburan Kuburan anak debiku lah bener dhewe. ibarat manuk mabur ucul saka kurungan neki wong mati ibarat manuk mabur saka kurungan sing ditinggal raganan raga sing dimoreni ya raganan tok sok maneh wis ilang ing pundi pencokan benjang jokong si keliru. Jadi ing pundi pencokan benjang jokong si keliru. Wong arek amal perbuatane dunya. Nah amale apik ana kapitayan liya, wong bakal tumimbang lair. Nitis. Nah perbuatane sing apik, nitis kewan yo kewan sing apik, nitis wit-witan sing apik. Karek tergantung amale. Amal perbuatane lho ngono nak bedake Allah ya nitis kewan sing diploro wong terus ngono kae Iki upama upama iya ngono cara sampeyan kowe mati milih nitis ning ndi? nak cita-cita itu cara nitis kewan kok kewan manuk Lah kok kewan manuk? manuk berbur ning ndi gak rumbal mesti soalnya kowe kesel diluk enak nyincang wong adus ndelok wong icet dhewe enak Lala iya anake Pak Mansur liwat siapa Java gowo bedil
Toleh. Ono manuk lingak-linguk nek kono dikuwet ndasmu tuwek, ndasmu jebol bokone kowe. Oh, sikune. oh. Jadi iwak nih. Iwak apa? Iwak itu netral sama iwak kuwi misalnya di darat kok ada banyu. Lah netral. Iwak iki banyu bening riwak ini bebas tarik pacet. Lah ono wong ising. Ono ising. Lho kowe nang sore. Ya aku nyalek lho, ali lombo. Lah Dava karo kancane nggawa pancing. Rasane dunjang clek wis sabar trut. Cuwetot cocokmu gawir. Ayo, ora penake. Cara kowe iki dadi apa iki? Lho aku yo mau kewan yo mau apa-apa. Dadi kewan dadi sapi, dadi wit-witan yo ditegori wong. Dadi sapi, Mau dadi sapi nak kurban yo disembelih. wedhus. Lah wedhus malah ngapokno wong dienggo kake kok dienggo sedekah. Gedang ya. Gedang. Gedang ora digoreng malah gosok kabeh. Oh iya. Lah aku yo ono pilihan sing apik. Jadi apa? Cara untuk milih ya. Aku kepengin dadi sabun luk. Sabun luk iki nek endi? Lho sing rek Banyu entek kok. lho sabun mumes entek. sabun luk iki sing nganggo adus wong wedok-wedok sing ayu-ayu tok. Wong wedok sing tuwek-tuwek sing mulai pengalas bareng ndok jagono aduse nganggo sabun cap tangan. Sabun enak iki. Sabun dituku po toko, Iya. kamar mandi ditumpakno ning dhuwur rak sabun. Iya. Lah sing adus sak SMA. Ah, iki Ya nek sing adus ngene iki ya mau nyawang aku. Saya apa yang lagi ibu kata lu bu, wes mulai tanya wes sampai gini. Alah. Apa tekan iki? Sabun, sebut cair. Saya SMA sabun tumpang ning rak sabun plek. Lah 5 menit. Sing desek sabun mau mlebu kamar mandi bleng. Pintu ditutup, bocah ucul-ucul. Wih, dapat yang menilai ngawasi. Aku yo ero. Iya. Ning aku yo meneng ae. Iya. Wong aku sabun. Oh iya sabun. Sabun ora tok protes. Terus bocah wedok mang induk gayung, induk banyu biur. Biur sabun dicekel cek. Wah, aku ya rasane gemeter iki wis. Tangannya waris ya. Ya ya halus terus dicelupno kulah. Jlik. Tempelno pipi. Isri, wala sengak-sengok lho. Aku ya meneng ae wong sabun. Sabun ora tok protes. Bareng kok kene islik ora sadar didono ning dodo. Oslo aku yo munggah medun. Jadi mati gunung kembar ya. Yo ning aku yo meneng ae wong sabun. Bareng tekan kene didono ning wake. User ning weteng. Iki bahaya. Nang weteng aku prindak. Lah kok ora sadar nek sabune malah dislebor selangkangan ning Oslo. Aku mataku melilir rek gede-gede aku. Sabun penake ngono ya. Oh, penake dadi sabun ngono iku. Bila kok dadi iwak dadi manuk. Tapi sing adus iku putune. Ya, Iki dereng bae wedok umur 30 tahun sing adus. Mbah wedok umur 30 tahun ada yang berpenyakit bukan. Lebu kamar mandi. Induk dan cepet gentenan adus. Mbah wedok ini penyakit gatel. Kamar mandi bleng, lawang ditutup jegrek, ya, wis cowoplok ini, wis kabeh. aku ya mau nyawang. Sebab apa? Wis kedaluwarsa ya. Berarti yang mencicil yang menengah itu sabun. Barang nyandak hidup, biur, nyandak sabun. Umur 70 tahun, digosok pipi kelinting. Ana pipi kok bliting-bliting. Pipi si ronda bek, pas resek dulu. Duduk nama ngisor, nah iki wis ora dikene, terus lembeh kabeh kene, wis 70 tahun. Ya Iki selendang lho. Oplok. Di penyakit gatel, penyakit didikan diputer sek. Kowe dicepton iki kene. Lah aku lagi itu semene gak mencotot.
Ya sabar yang menengahin kembali begini. Lapo, adek, ya enak ini. Kabeh ora sing enak. Urusan swarga karo neraka iki ben urusane Gusti Allah. Dawuh Rama Kiai telung perkara sing digawa. Nah, siji sedekah jariah, iya. loro ilmu yang manfaat, Ya. telu putra sing soleh. Ya. Ini mujudake putra soleh didafa. Iya. Insyaallah putra soleh ilmu sing manfaat sedekah jariah. Terus saya sedekah lho Mas. Ya, Nyenengno rasa. lho iki sedekah ada ketoprak iku siji. Iya. Nyenengno tanggane. Bener. Loro, wong dodol-dodol ya dodol rezeki. Ya UMKM. Iya. Ya soleh rezeki do mulai alhamdulillah. Lho, nggo ketoprake sesuk kan Senin, wayahe bayar Bang Mekar. Ya. Jadi oleh ansuran termasuk bojoku barang. Bojoku malah bojoku paling taat karo anak. Ya, itu alhamdulillah. Bojoku lunga rindi mesti pamit karo aku. Bener aku diwono. Tuku apa ya pamit karo aku. Sing ora pamit kok sitok apa nak tanda tangan Bang Mekar ora podo aku. Prai. Ngono. Iya. Ya intine murid do dienggo golek cerita sing apik. Kalau iki cerita sing apik, Mas. Iya. Jadi Kaya utik barang wis saya tuwa. itu perlu langsung pamro lho. Lah iya. Ya, bos saya diwaca utek. Utek iki perlu dicocok karo ruwe tak bantai, Betul teh. tak bantai, tak bantai. Apa? Tanggaku yo ana wong sugih anyar-anyar. jajaran. Pisan tuku sepeda motor. Oh. Goncengno sing wedok. Sing wedok bonceng dia nyari. Woi, motor digas 350. Lah kok ora nyontok cocote. Banter lho. Bateran iku. Masuk ke 350 tuh. Oh, motor anyar kok. Sendak. Sing wedok ala. Mas, numpak motor kok kasar ngono. Motor sendak. Ping pindho tekan ngomah sing wedok masak. Lalu seperti ini sing wedok masak dicek udah pirang-pirang kasinan sing lanang alok dik masak kok asine ngene bareng ping 5 bar siji loro ping telu cerewet kowe asli bantah sing bantah aku. Saya omong dengan sambutan. cerewet kowe sombong banget. Kok aku udah guru Ini cocok aku dhewe lho. Aku bingung malah kok bingungi lho. apa? Ora bingung piye. Bojoku cilik-cilik, anakku do meteng. Bojoku meteng, anakku cilik-cilik. Pirang sasi. Omongmu lo kleru. Lah iya, bojoku meteng cilik-cilik. Bojoku meteng, anakku je cilik-cilik. Wong wedok lho wis umur 70 tahun lho meteng. Carane Ini lho. Ya, konsultasi ae. Iya. Anjing jlegere wong ku ya menungso, kowe Ayo. ya menungso, aku ya menungso. Ning menungso iku sejarahe kan digawe saka tanah liat. oh iya asal usule kok tanah. Kok tanah to kan Iya. wong digawe kok tanah to. Heeh. Cuma karaktere nek wis dadi wong dhewe-dhewe, Kok beda-beda? kok gawene maune tanahe dhewe-dhewe. Sama sangan tanah gimana? Ya, kaya aku ning wong sregep ngaji, berarti aku maune biyen ku dijikuk saka tanah masjid, Oh, tanah pesantren. tanah pesantren. Alhamdulillah. Konyel barang iki maune tanggane ame tukar karo tanggane. Berarti dene dijikuk saka tanah sengketa. Oh iya. Dan aku Kowe iku wong bojo ngaleh-ngaleh bojo akeh ya. Cara wong ngitung-ngitung bojo nomor 4 atau 5. Ya berarti kowe iku maune-maune ya dijikuk saka tanah gedhe gitu iki. aku elek-elek untuk pepe loh. Kayak tangannya ya otone. Ya, Ibu Marmisih.
Sapa? Aku sing ngerti. Umar mise. Umar aku sing dalu nggih Bu. Nggih, sehat. Pusing di Mas. Umar Tinggal ya. minta lagu Caping Gunung dipun jenglengaken. Kalih sabun markone mau. Nek berjaluk nek apa diwadus Bu Masih. Wong wis kedaluwarsa. Syukur alhamdulillah saya ditunjuk panjenenganipun Bapak Mansur. Ayo, dalam rangka kitanan Iwan putrane didapat. Dipun Caping Gunung dibarani Bu Masih nggih. Disampingi ing pangajak muga-muga tansah pinayungan karajan. Kasalusan cepat rezeki dok ing bilahi. Jenengo. Sabar. Gambar iki semono, Pak. Gamelan apa jeneng? Sabar bengi nyawa. Apa ini? Buka dadi. Kenapa ya? Aja tapi wong sabun. Ape nyumpet sik. Ndang ya jenengan. Sabar bengi nyawa kona timbangane kulo sore-sore Ayo nginceng tangga. Dia Kegiatan apa? ngono lah sing ora-ora. Yen membaca mong karo janor kuning Pripun Umar? Ngoten. Nggih, Iki amat menase. Wis dirasani. sing rasane piye Umar pakunnya ibu aku ngono. Iya. Paute suarane apik ngono tak bar ketoprak. Dene madu yo aku seneng. Apa ini? Aku iku seret-seretan putune. Aku tak gledek. bisa seretan di Masih nggih. Anakku jange adikku konye asing ganteng dewe asing pinter sekolah bulan dewi Aku malah Umbengi apa? ora bonyel ngono malah kudu guyu. Imang roh ning jatinan mau sing tegrandul ya ngono imang. kowe Nggih. Oh. kowe anak ketek Ya, kembang wae petongon ya ketemu sore-sore tadi Kadune ya itu. lah ngono iku kendali iso terus. Iso to. pakai kok iso ya Gawan. Lawan kota. cepitan Sing gune iki ambil kecepitan lho. akhirnya gue malu Pak Sisan. kebiasaan yang cepitan Oh. Pacita. Pak Cita
Mulai gue lenggot sih jeruk. Kemudian cetor Gue nangis loh. Gue adus. Acitan panas. Asito karo kakar gede karo soyo panas udan panas haling capek gunung iki pokoke angger kendang iki sok atut terus tak bolusi. Apa bolusi? Rogone gitu kendang iki rada pambu pengalaman tek-tek. Begawan. Apa emang? Gajah. Mulai saya buka deh. Aku lagi kok deh. Wis ora apa-apa nek gajah ra buka sesuk tak ambil nek kali untung. 200. Aku tahu entuk rego murah. 75. Malah tibane. Aku nyontek nang tak 300. Rasito mepet ditunggoni terus. Wis anake wis anake ora kok tak baleni. Wis kono anake ora tak baleni wae kedamu. Wis anake kudu dibaleni. Oh iya. Lha kok bareng marai? Lah kok anake tak baleni kok anake ngamungi aku ae. Nakian wadon sarto
Ya iki sing dirahmati karo Gusti Allah. Amin. Soale diniati saka dalem ikhlas bantu melu tirakatan panjenenganipun Bapak Mansur. Semoga sing omongan iki kebahagiaan. Titenane kanthi aku yo titip. Titenane gampang. Gampang iki ya. Kok sampean gelem nonton ketoprak itu nganti rampung. Iya. Aja mulai nak urung rampung iki dikukut. Katanya sampai didelok malaikat Gusti Allah pun mubang-mubang tengguri jenengan bakal tutur rahmat. Oh amin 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 amin. Kok sampai gelem nonton nanti rampung ketoprak kukut lagi Bali tak jamin sesuk-esuk mesti kalipan. Suara tenanan. Malaikat keterangan ini dari sisi hubungan ini ya. Kebagian ya. Kebagian sholawat saat dia. Ini kunjung panjenengan Bapak Mansur adalah putra sejikitan. Ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salim taslima bi qadri andumatin dari kafi kulli waqti.
Nggih. Apa itu? Ngaji luar biasa ada kaya. Nggih, kunjuran kuwi jalan ngapura, Nggih, kan kowe jalan ngapura bisane mau padha dedonga muga-muga sabubare ketoprakan pundhut keluarga besar Bapak Mansur mugi berkah rahmat hidayah saking Gusti Allah Amin. tumurun wonten ing mriki muga-muga putra sing ditangke didafa mugi-mugi dados putra ingkang saleh sing ben iso mendem jero mikul dhuwur derajate wong tuane lumeber tamu undangan ingkang tesih derek umon muga-muga berkah Gusti Allah ditiban mriki kabeh sing kene muga-muga iso sugih kabeh Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. sehat kabeh Amin. panjang umur kabeh Amin. lini bilan rezeki kang malimpah-limpah Amin. amin ya rabbal alamin kurang luwih hidup dengan seni Kita akan terasa indah, hidup dengan ilmu kita akan terasa mudah, hidup dengan agama kita akan terarah. kurang lebihnya mohon maaf bila taufik wal hidayah wassalamu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sul-sul karo bidayamu yuk.